di sesi perlengkapan iki. Aku anu Mas. Iso ngorong lah kesane tremos ya ora kuat. Jadina putra Nalendra. Kuwi sing gawe jeneng ya kowe, Ndro. Nggih, uri-uri kabudayan menika putunipun Panji Wulung. Putune Panji Wulung. Jadi ampun punah ngaten nggih. Riyen suwargi Bapak Suramin. Nggih. Di sampun nggarap bebering seni jadil menika kita sedaya ngustantunaken garapan klasik. Almarhum Bapak Dr. Pak Suramin, almarhum Bapak Budi, almarhum Mas Dianto nggih. Nggih, pokoke jagone Panji Wulung zaman semono. Ya kabeh iki kawis dinaris ana ngersane Gusti Allah ya, Nduk. Nggih, muga-muga bisa padang kubure jibara dalane pikatut kasuwargan jati. Yo Mas Atur. Nggih. Ceritane iki anu ya Le ditepoke ya. Iki mbahmu nalika anu apa Panji Wulung. Panji Wulung, Iki Mbah Uti nalika Panji Wulung. Tapi setelah dirimu wis menginjak Panji Wulung, aku ya isih tetep mbahmu. ya wis apa-apa ae iki mbahku ya. Zaman dhisik. Galake ora mau kowe kowe. Galak oke Mas. Karo galake Yugi. Galak zaman dhisik bojoku sadurunge rabi aku tumpakane mio lho Mas. Bojo sing ndi? Bojo sing kae nek sing jasa wis almarhum. Sudah saya aku berdalam-dalam. Wong iki mbok jujur kaya aku. Iya ta? Aku kok siji kok. Ya aku ki mergo kok iki jujur mulo kowe nek dikira jeneng Bersiji tenan. Siji nang kene, siji nang kono. Ya yang penting itu hidup itu cari kenyamanan. Wis penting saling percaya ya, Nduk. Ora usah diperpanjangkan ora nyaman. Aku kelingan zaman semono lahir Panji Wulung maksud ngono lho. Ceritane wayang Jawi. Di sini ada 245 pasang mata memandang. Dari Kalimantan juga ada. Alhamdulillah. Apa iya? Lu kok dadi tukang ngulu brambang? Metune dadi apa metune? Dadi tukang ngulu brambang. Iya. Ya bersyukur ya, Nduk. Amin. Melu ke pulang basa Jawa. Geger nyolong Sinta. Anu mantan cut tumandang ngalem kowe dadi aku. Iku nek kono tak nguling kabeh nek kono ya. Ora nguling ora kakek permen kok. Nek jadi rakit, iya. Untuk sampe cilik kono. Bocah cilik tak cikes nang. Anu mancan tumandang dalem kowe dadi awu obong gedhe jroning praja. Ayo,
Ayo,